Wah, iki kaya kene iki Pak Wo nyambut gawe niki Pak Wo. Adoh-adoh ya niki nyambut gawene Pak Wo. Sing penting ke ya obah men bisa mamah Pak Wo. Lah nek ora ke pan kepriye Pak Wo? Wong gak anane kurmane bedegruk tok-tok karo pan udut, pan ngopi ngono ki lah sing pan nggo tuku udut, sing pan nggo tuku kopi barange duit ngendi? Wonge ya kudune obah men bisa mamah ngono kok. Wong karepe pan urip azem ki sing pan menehi duit sapa? Ya, wonge kudune nyambut gawe ngono, senyambut-nyambute ngono ki. Dadine ki bisa mamah gayem ngono cangkeme iki gayem ngene ora nyambut gawe kapan gayem. Sing pan digayem apa rambanan. Pan gayem rambanan ngono ndedeli ndedeli wong. Nah, wong kok karepe ketok.